Assalamualaikum bocah-bocah. Piye kabare? Mugi-mugi sehat sedaya nggih. Dina iki awake dhewe arep sinau basa Jawa bab tembung pitakon. Ukara pitakon ya iku tembung kang digunakake kanggo nakokake sesuatu marang wong liya. Ukara pitakon mbutuhake wangsulan atau jawaban saking wong sing nakoni. Ing akhir ukara kudu diwenehi tandha pitakon. Tembung pitakon kuwi ana 7 macem, yaiku apa, sapa, pira, ing endi, kapan, kenaya, kepriye. Tembung pitakon apa digunakake kanggo nakokake barang. Tuladhae, apa sing mbok gawa? Tembung pitakon sapa digunakake kanggo nakokake wong. Tuladhae, sapa jenengmu? Tembung pitakon pira digunakake kanggo nakokake jumlah. Tuladhae, pira sangumu dina iki? Tembung pitakon ing endi digunakake kanggo nakokake panggonan. Tuladhae, ing endi omahmu? Tembung pitakon kapan digunakake kanggo nakokake wektu. Tuladhae, kapan awake dhewe budal sekolah? Tembung pitakon kenaya digunakake kanggo nakokake sebab. Tuladhae, kenaya kowe ora mlebu sekolah? Tembung pitakon kepriye digunakake kanggo nakokake kahanan utawa keadaan lan cara. Tuladhae, kepriye carane gawe layangan kuwi? Cukup semene wae materi basa Jawa dina iki. Mugi-mugi ilmu sing diparingi Ustadzah barokah kangge sekabehane. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.